Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 3 Juni tahun 2025. Mampir di Musola Al Muttaqin. RT pinten Mas? RT 2 RW 1 Tajin Juwiring Klaten. Ini rapi kondisinya. Sing resik sinten Mas? Sinten mawon. Tapi jenengan sing paling rutin. Oh. Ya namanya Mas sinten Mas? Mas Bambang sinten? Bambang S. Oh Bambang S sinten? Sugiarto. Hah? Bambang Sugiarto. Oh Bambang Sugiarto. Nggih. Keriyen nggih. Nggih mengke. Keriyen. Nggih. Terus berjuang nggih Mas? Nggih, siap. Nggih, ngresiki entuk pahala sing akeh. Nggih, Mas. Nggih. Semoga sukses semuanya. Amin. Kalih Mas Bambang. Marbot Masjid. Ini kan enten bingkisan sekedhik Mas. Kaos kalih nggih tumbas kopi. Nggih, matur nuwun, Mas. Bikin semangat ya ngopeni. Mugi-mugi berkah, Mas. Dibuka, saged dibuka. Oh, bener. Sing tapi artane mboten sah sing niki lho. Oh, Niki dibuka. Mas. Nggih, yang antane masalahnya kula isin ndak di sini sithik-sithik. Titik piye sing mukah lah. Dijereng. Mugi manfaat. Nggih, siap. Amin. Alhamdulillah. Ya iso nggo, amenge tukang cat. Lengan dawa nggo ngecat-ngecat. Nggih pokoke tetep berjuang nggih Mas. Nggih, siap, Mas. Resik musolane. Nggih. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih. Mugi berkah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.